Udah makan. Intan bermaem. Sampun. Jangan semang. Ireng, sik kompor ibu mesti pateni kabeh. Heeh, jangan samono mang tantekno kabeh. Ngebengi wis garek nyemil ndek ya, engko bengi garek nyemil tok ya. Heeh. Nyemil kates apa nyemil buah apa. Buah naga. Ora duwe buke. Enggak buah naga ya mana. Enggak duwe bu buah naga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Bayi. Heeh. Dok Tan, ibu tolong cukupno HP. Apa Bu? Bayi. Gak tung, kupengku gak tung. Bayi tak soteng Bu. Ora, bayi dik mbok soteng gak. Ojo aku kan ngolat. Iku klambi polisiku tak nggone aku, Bu. Iki. Heeh. Ora, iki baju warna coklat muda ora sini coklat apa ya? Ndak jerene yayang ngono teh. Ceria kayak lambine Pak Polisi. Betul. Mungkin kaose pemirsa. Kayak suamine Bu Nurul. Kayak ngene. Oh, berarti ndekne ngerti Pak Pri ta Mm-mm. Yaya Yoyo. Pak Kita Pri. diarani bajune Mbak Intan kayak bajune Bu Nurul. Berarti tak kocekno kates, Dok. Kan kemarin dikasih Mak Besti to, Dok. Tuku ning ndi? Pindah mundur dhewe nggo mburi no. Oh, alah. Motor suwun iki sing warna jeri kok polisi iki. Iya. Sing iki warna kaya Pak Tentara iki. Heeh. Nek. Intan nek pakai Rexona Siti ae. saja. Heeh. Intan gak pernah pakai sing saiki peladatan gak pernah. Gak pernah. Ya Allah Gusti, ya Allah. Iya Ibu kan takok. Aku ku ning nganggo Siti sesuk Siti nah ngono Bu cara ceritane ya. Sithike Intan iki sak botol mok kanggo seminggu. Iku wis diarani sithik nek kanggo. Kemarin sebelum tak tegur pemirsa sak botol iki paling 2 hari. 2 hari. Los nganggone kan sok sampai nduk sithik-sithik wae aku ngono. Heeh. Nemplek ning baju ning kaos ngeten iki nggih nek wis sampai terlalu kemlonyoh iki nemplek-nemplek teng kelek ngeten iki harus pakai sunlight dulu. Suwikat sampai bersih. Nek trimo diubeng-ubeng ning mesin cuci masih kelet, nah masih nemplek bekase Rexona. Bar ki tak ocekno anu lho. Tak ocekno kates. Emang pas Intan tidur, Heeh. Mbak Indah harap telepon. Kenapa? Lah Intan mah gak denger berarti. Gak, aku turu. Tidur. Gak roh Mbak Indah pas telepon. Sediluk tok wong. Aku urung sempat juga HP wong mau sediluk loro mati HP-mu. Heeh. Anu mbok kayak video. Piye nduk nek kayak video wong aku nyekeli HP goreng tempe. Intan tidur aku ora nek sing video. Ora tak video nduk aku. Wis alhamdulillah Bu, aku wis iso mencium Ka'bah. baik. Heeh. Anu Bu mboten kis wae langsung temen anu lho. Kene apa rukun Yamani. Nek sing apa ya sing iso anu lho aswar iki kan. Ya alhamdulillah nek bisa apa ya maksudnya memegang apalagi mencium. Heeh. Lah nek besok kuwi Mbak Indah jarene perjalanan ke Madinah. Jam berapa nih kan? Tidak tahu. Kowe nek tawaf wada ya. Tawaf wada. Ngono wis tawaf wada kan wis kita seumpama Ka'bah di sebelah sana, kita ya wis bar tidak usah kita menengok lagi. Heeh. Wis tawaf perpisahan sedalam hati ya semoga-moga suatu saat bisa kembali lagi ke sini Amin. mengajak keluarga saya, Heeh. mengajak Ketok Bu rekan-rekan saya, betul. teman saya, terus orang-orang Siapa nah? sekitar kita yang baik hati, yang sudah selalu mensupport kita, terus untuk pemirsa. Iku klambiku Bu. Sing terbaik pokoknya. Bu, lambine Intan nih. Ini ki nyoteng sithik seteno Intan, kok terus dilanjut apa neh. Wes gak apa-apa, Dok. Gak apa-apa wi. Enek sing mirsani sakmene disyukuri. Ya, tol Enek sing mirsani 100. sekian nggih disyukuri. Karena kan yo piye yo Dok yo rezeki kan wis diatur karo Allah. Enek sapa Dok ceplak-ceplak apa nih?
Ya yo. Enek Yaya Mbak Yo. Enek Yaya karo Heeh. Yo. Heeh. Kok klambine intene? Baju baru. Plat ora baru yo. Udah lama. Ketang sithik cis ngono, cis. Laju syuting. Enek apa? Udah ndek Loh, udah. Delok Oh iya. Bisa ini. Apa kok ditutupi mbah gambar kadal, mbah gambar kerupuk gendang. Apa ngaji apa wis mantuk kuwi? Wis mantuk ki jam pira le? Wis jam 4. Loh, sing udah mas apa? Yo. Nek ya udah. Heeh. Padha wae. Waduh udah nih. Waduh pateni sik. Terus. Alah, bis iku loro. Dek Susi tekone jam 10 numpak bis, Mama. Aja lara, Mak. Kok buka iku? Mak, Mama. Mak, kursine sampean ning kene ndi? Kusine ning arep enak apa? Kene gak apa. Oga, maune kan kene jejer-jejer. Nek jero ditelaki pitik. Oh iya. Aja ning kene ae ra apa-apa, Mak. Buka tan. Ayo dipangan bareng aja lara, Mak. Pokoke Mak aja lara, Mak. Kita rada nyucuk sithik ngono. Heeh. Ceritane anu pemirsa bar gawekno bucare sambel pecel 10 kilo diselepno ning cepu pemirsa yo. Kuwi dadakan Mak Jah kuwi terus Udune nyut sithik. Mas tak undi ya, Mbak. Wis alhamdulillah. jerene pemirsa enek sing komentar ngene. Rumah yang sudah ditempeli seperti itu berarti sudah disensus. Ya. Betul? Betul. Tapi Mak, rumah depan nggone Mbak Indah Ya. itu petugasnya sampai sekarang belum pernah ketemu saya. Ini, Mbak. Piye, Mak? Kan warganya banyak ya. Iya. Mungkin dia kan satu jalur mesisan. Terus nanti kan paling nanti tetap Mbak, tetap kemarin yang RT sini Iya. kan awalnya dari kidul. Heeh. Awalnya Petit sana dari kidul, nggih. kan barame belum disensus. Nggih. Terus nyensus ini dulu, terus akhirnya terakhir di itu Balikin lagi. balikin lagi. Kalau kecuali kalau ada rumah kosong tuh langsung ditempelin. Wah, lah Gitu. begitu, Ya. Mak Jah. Soalnya Berat kayak gini gak ada. iki, ini ya kosong. Kan kosong ya. Ditempeli juga. Ditempelin juga. Oh iya, iki lho iya. Oh, berarti sing kosong ditempeli ngene iki. Oh, nggih pemirsa iki lho. Loh, ditempeli. Oh iya Mak, iya. Walah, Mak. Ceritanya begitu. Begitu ya Mbak Intan ya. Aku ki urung di Mau dikoceki. tekoni, nggih aku ki urung ditekoni. Iya. Iki lho Mak, jenengan Iya. njajal iki Mak. Bismillah muga-muga ndang waras. Aja lara Mak, bature Urip. urip Mak aku ngono. Ndek iki lho Mak, Intani tetep goleki pesone Mak anu mbahnya Mas Sam. Terus piye? Yo ora Ya enek ya. enek ya wis ya, terus ora enek ya. Sing mbahnya ki malah wis ikhlas. Iya. Alah Mbak, ben ora usah mbok goleki. Bu apa? Tapi jenenge Intan, Mak. Iya. Pesone banyak. Iya, gak apa-apa wis ya. Ya pasangno tan juga no kursi tan. Kulo tan pakai kursi tan. Lah wis tak pasangi sini. Iki Mak Jah. Dan ternyata jambune Intan yang depan itu Mak ada lagi Mak Jah. Banyak. Sudah digowoni codot Mak Jah. Iya. Iya. Paling sisa kae lho, gak sisa gondok kae lho. Iya. Paling. Ya tak kane lah mending arep. Tan iki bergarno tan tolong tan. Bugarno. Iya, bergarno kan ada. Nah, Kan ora metu Mbak Mam. dalam Gak metu. Mbak. kenapa ya Mak Jah ya? Sedike ngono aja. Ning gone bayi ya kowe. Iya Mak Jah. Heeh. Kalau bayi kok mau ngono wis elok iki lho. Ngobrol ya Mbak Bayi. Berarti aku sing gak ketemu Mama. Mbak Yun wis mantuk tapi mari omah wis tecek ning. Aku ki mang sedina genah ngudaki Pak Bambang ngono lho, Mak. Ya Mak. piye? Melok ya, Dok. Entar ya bercerita kita yo. Nurure Pak Bambang meninggal. Aku kan goleki Pak Bambang iki kate esuk. Heeh. Balik neh, mulai neh. Balik neh, mulai neh. Heeh. Dek, aku goleki Pak Bambang wis kesel iki, Dek. Terus piye solusine? Aku ndek nomere, walah Dek, Dek sampean ndek nomere kok ya ora mbok kei. Akhire ditelepon karo Dek Susi. Heeh. Enek apa, Mbak? Iki sapa? Kula Mbak Yun sinten? Ngono iki.
Mbak Yune Buses, walah kuwi Mbak Endah. Nggih. Iya. Aku gak ning omah, Mbak, adikku kapundhut. Sing ndi ya, Mbak ya? Jenenge Pak Giat ngono jenenge. Pak Giat. Iya. Jenengan kondur napa mboten aku kan ngono. Heeh. Paling kok bengi, Mbak, ngono. Lah, buke kan dikongkon ngumpulno data KTP, terus data apa kuwi jenenge ngono kuwi lho SK apa ngono kuwi lho mak sing go pensiun ngono kuwi. Lah buke sing urung megake gedhe aku goleki Pak Bambang gak tahu ketemu. Lah penting apa kuwi jenenge? Angger pensiun kan ngono Mak. Jadi menyatakan kalau penerima pensiun kuwi koyo apa ya data verifikasi apa ora mudeng. Karena ada kasus Mak katanya itu orangnya sudah kapundhut tapi zaman dulu loh ini. Iya, Iku pensiunnya ijek keluar. Terus ya. Jadi akhirnya dicek yuk disuruh mengembalikan Mak. Masya Allah sampai berapa bulan dia menerimanya. Jadi kejadian seperti itu biar tidak terulang. Iya, betul. Makanya saiki koyo selalu ada absen Dek Bian kan buka telinga buka mulut ta Mak. Ngono. Kedipkan mata. Ngono. Lihat ke samping apa piye aku lali ya pokoknya Dek Bian nganggo HP ngono. Terus lagi mak cling lagi iso cukup duit. Tak anu sik ya, Mbak. Iya. Zaman kan ngono. Untune loro pemirsa Mak Besti sami. Wah yo aja lara to, Mak. Tak besek ya. Tumbah menjero. Nggih. Jupuk mobil sisan aku. Oh ya, terus ngono areke. Iki adalah jeruk Bali. Iki lho maksudnya yang ini. Nek iki jambune makja, jambu manis iki. Nek nggone Mbak Indah kae rupane abang. Nek iki rupane ijo. Ning manis pemirsa, manis. Wis iki koko 10 menit aku tak ndremimil pemirsa. Untuk warga dimanapun jenengan berada. Manuk wapi pemirsa. Walah, manuk wapi. Lare biru. Kalau bisa jangan membuang sampah sembarangan nggih. Nanti mengakibatkan kalinya itu mampet. Lah kok koyo penyuluhan. Kuwi tugasnya Dinas Lingkungan Hidup. Iya, Mbak ya. Nenek tahan melok maja intene. Terus akhirnya ki koko aku tetep golekin neh, Mak. Iya. Ngono deh. Pak Bambang tetep tak goleki. Iya, apa. Lagi Tetep berjuang aku tak goleki Pak Bambang. Iya, kok Papa pipis. Kok bisa tekan papa pipis? Papa coki. Papa pipis kalau ngibadah ning gone Mekah, sesuk pindah Madinah. Papa pipis semoga pari lancar kabeh, kinara yang pinter, ora rewel. Aku nganu mbok insyaallah engko bengi nek kinara bubuk aku tak berangkat neh ning gone Masjidil Haram. Akan tekok lagi kinara piye, Nduk? Penawa gantian, dekne ben istirahat sik karo Papa pipis sing Mamah Sondeng sing. Apa wae bawa? Oh ngekakna biasa. Enggak apa-apa, Mas. Enggak apa-apa. Parah. Menggergaji kayu. Intan ya tetap seneng roh. Kuwi.
sing enek isine nek sing ora. Campur ya. Heeh. Wis rondokan besok iki. Boleh Pak Bambang bariki buah. Iya golek Pak Bambang neh. Kan Mbak yang panas. Batine wong-wong aku ndepipis suwi ning ngarepan to. Mbak Yun Mbak Intan aku mek opo? Mbak Dine Mbak Indah. Ndek sore kae, Mak. Aku yang ndepipis ngono ngenteni kan kuncine sing nggo Mak Tin Mak Tini. Angger wong ki enggak apa. Mbak Mati sampe ono. Ndekne kan nganu healing sik karo swamine golekno bolang-galing nggo dulure. Ngenteni ndepipis ning ngarepan ngger wong nek koki. Bu enten napa nek tengah jam. Atine menawa aku Wong tadi Mak Tini Mbak Indah lagi Mbak Indah Pak. ora wong kono, Mak. Enten napa budeke mboten mlebet, aku yang guyu tok mboten napa-napa. Derene aku petugas sensus sing kebengian menawa. Mbak Intan apa nggih? Mbak Indah. Nggih, Mak. Terus kehadelok kurir teko. Bu. Niki nganu pesenane Mbak Indah. Lho. Mbak Indah napa pesen? Tinggi napa Pak nek pesen wong kula niki nganuin mboten maksudnya mboten ngomong nek badhe dipesenke makanan aku ngono. Nggo akeh Mak makanan. Terus suwi ngono Mak tak tekoki wong ambek tak ngene. Kula foto jenengan nggih Pak, kula kirimke Mbak Indah. Jenengan napa maksudnya Mbak Indah nganu jenengan apa mboten pesen ngono ku lho Mak, niku lho makanan apa mboten. Terus wong suwi Mak nganuni HP. Oh mboten Mbak Indah rateh. Mbak Indah prihatin, mboten mriki ngono Mak. Untung ya Mbak Indah. Heeh. Pledas ngono. COD lumayan Mak. Yogi ya Mbak. Makanan wae iki kok Heeh. COD ngono nek 100 pira ngono lho. Wong aki makanan tak kruwese kok jare pesenan ngono. Terus nggih pun Bu mboten sias mboten Mbak Indah mriki. Terus Untunge kok heeh. Dene Indah ki mesti kondo mbok engko enek apa kurir ya kurir. Nah Mbak Yun iki makan iki lho lho iki ya. Apa Mbak Indah? Ku diseni Mak Jan nek. Gampang. Mak Jan kok intan dek kosong diseni ya. Nang ora aku tak enteni ndegli ngono kuwi. Ora sida nek rono. Dadi Dek Dewi Jurene perene, aku wis disensus kok karo ayo-ayo. Lah kok ada truk di depan. Lho barang. Jani. Kombi motonge entuk beras, pokoke wis lengkap ngono kuwi data ngono kuwi memang yo kita yo menjawab sesuai dengan anune kita lah. Nek iso yo Tak cuci tangan sik ya Mbak. iya Mak. Tangane kelek Mak. Bisa jawab dengan sesuai dengan anu kita. Sama aja lara ya Mak. Ora lah gimana untuk kok piye Mbak? Langsung Mak loro lunyu lho Mak hati lho. Mak Jan loro. Ngelapno. Belah dulu. Mungkin pesenan kali Mbak. Mak Jan loro. Lagi ya anune ndane. Lagi nyes mak nyes ya Mbak Intan dia. Habisin ya Mbak Intan dia. Wis terima kasih Mak Jan. Heeh. Gustiku ki ngeloro. Repati. Mak Jan loro apa, Mbok? Untune loro nduk aku. Kowe iki keselen, Mbok. Mak Jan gak leren kok. Aku mau Mbak Indah. Ning ndi kae? Ngetro mak pah kontrol. Bengi budal, gak sida isu budal. Ya aku menawa. Demikian cerita hari ini milih Mak Jah awake ora penak untune loro. Gomong engko ketemu Pak Silan yang sembuh ya, Mak. Wis teko sih. Biasa anak buah ning kono akeh. Anak pae. Anak buah oke. Apa? Coba Intan. Semua masalah kata mohon maaf ya sebesar-besarnya aku tak kabeh. Apa? Kami pamit dulu ya pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak kira Pak Sil. Tak kira Pak Sil loro ning omah te Mas tak rasani.